Pah, jane iki aku kok jatah dino apa to? Kok mendino sulis terus. Kok enak apa piye rotine? Mak, kudune kowe yo paham to. Aku kan lagi sesasi rapi karo wong. Halah, radel kowe iki. Wis, enggak boleh gitu sayang. Gue tak atur jadwalnya. Ben amah rano nesu wae. Halo ayah, lagi di mana? Sik ya, Mah. Anu Bun, lagi nang omahe mbok tuwa sik. Loh, wis balik rono neh to? Lah kan wingi bar kono to, Bun. Mbok yo sabar sik, gantian. Alah, Mbah. Poinuk po piye rotine Mbak Siti ki? Hus, ndak boleh gitu, Bun. Alah, Mbah, wis. Duwe bojo loro ki nek gak tetek, jan ngentak pikiran tenan. Sopo, Pak? Sulis mesti iki. Kok ben bun wae. Iya, Mah. Gini. Wis kan marani meneh. Ora, Mah. Mung takok tok lagi ning ndi ngono. Halah. Saiki ngene wae, Pak. Ben adil dan diatur jadwale. Yo penake piye diatur to? Wong telu lungguh bareng. Yo ndangake, Pak. Nang diatur jadwale. Ben ra padu wae rebutan manuk. Iya. Kok Bunda sudah sak jempute? Tenan lho, Pak. Capek aku ki. Terima ngenteni jatah seminggu pisan. Oke, baik. Yowes, ayo. Lapo maksudnya? Jare njaluk jatah. Yuk, mau sepi. Nah, yuk. Tapi sing suwi ya.